Lah kok ambune pesing men. Ya Allah, enak. Nampak nek ra ditutupi rapet ya ditutuli manuk. Ngene iki arek ra didelok prayo wedi rek di anu manuk tapi mulai metikil jane. Nek tandur mulai metikil ya. Wah, makne ya piye ngene iki. Teronge garing woy. Alah teronge garing kabeh. Nek kowe arang kadinge cilik-cilike prabangkak apa enak sayur kae. Kan yo atos. Rencek lah dulu. Oh, seliram rasane. Oh, tenaga tuwek anu titikne lempo ram. Ada neng omahe kesel, neng ladang, apa dhewe, anak sing wangi. Anak kesel piye? Alah, Alah ngarep ning ndi iki? Jan dina kok bersambat lek suket teh. Ngarep ning ndi angel rae ram. Arep ini wong ya kadang-kadang seneni. Sawah tanduran tok. Nek bar panen ngono kaya luku galengan dipopok wis enek suket neh. Ning ndi iki lek suket iki angel men iki. Golek nang rawa kono mbok anek lah. Jajal. Ribet nguyuh. Nguyuh kene sik lah. Wong e ora enak kaya ni. Jangan nguyuh. apa iki? Kok telas-telas iki? Lah kok ambune pesing men. Ya Allah, enak Oh, Mbak. ora kok Ya nguyuh Allah, ya. amit Mbak, amit, Mbak. Lah kok ambune pesing men. Ya Allah, enak Mbak. Ora kok Ya nguyuh Allah, ya. amit Mbak, amit, Mbak. Aduh. Oh, Aduh, Mbak, ampun, ampun. Amit raro lho. Be. mosok anak wong linggo ning Ya raro lho, Mbak. Aku ribet nguyuh ya raro nek enek sampean nang kono kok. wong Ya aku lho ora seru kok. Lah aku ngomong madhep ana mak ngutur ngono. wong kok jan anak wong nek kono. Ya ora ero kok nek sampean nang kono gek kuyuan. Nasib. Arep rong les suket lho kok malah nguyuhi wong iki piye lakone iki. Malah digebuki karo wonggol telo aku. Remuk. Aritku nang kono neh. Ngene arona dianuponge ora kae. Yo arit cek nang kono, dianuponge ora ya aritku. Jemuk wonge aduh, remuk iki aku.